Aku ora kepengin ketemu karo kowe sing kapindhone. Atiku wis tok gawe lara, kowe aja nyedhaki aku. Biyen janji tresno karo aku, jebul ora ono kabare. Bareng saiki urip nelongso, pengen menjak balik karo aku. Kowe lunga ora pamitan, ora ono apa salahku. Yen saiki uripmu nelongso, mergo saka pilihanmu dhewe. Apa kowe ora mikirne piye arane atiku? Enak kowe ngucapake arep aja balik karo aku. Aku ora kepengin ketemu karo kowe sing kapindhone. Atiku wis tok gawe lara, kowe aja nyedhaki aku. Biyen janji tresno karo aku, jebul ora ono kabare. Bareng saiki urip nelongso, pengen menjak balik karo aku. Kowe lunga ora pamitan, ora ono apa salahku. Yen saiki uripmu nelongso, mergo saka pilihanmu dhewe. Apa kowe ora mikirne piye arane atiku? Enak kowe ngucapake arep aja balik karo aku. Kowe lunga ora pamitan, ora ono apa salahku. Yen saiki uripmu nelongso, mergo saka pilihanmu dhewe. Oh
aja kalen karo aku supaya ilang larane atiku ojo muncul neng ngarepku mulih wae ojo rene meneh aku wis ra perlu cukup semene katresnan iki ra iso diteruske ketimbang aku kalen karo kowe kowe gede urip dhewe Hapusku kesepian karo aku tak coba takut jenenge aku jaluk nomor HP-ne muga saka ngendi omahe ora nang sulit lojemune kabeh telu kuliah kudu mlebu langsung tukaran sekolah mlebu kelas dhewe yang aku muncul masih makane terus kelingan karo perawan ayu sapa jenengmu aku jaluk nomor HP-mu tutup di rumahmu nanti ada yang luar angkasa kapan parane rawan ayu mulai bisu omong ora ngerti karepku yen sliramu pokoke tresnaku sok yen wes rampung kuliahmu bakal tak lama ning gone wong tuamu hapusku kesepian karo aku tak coba takut jenenge aku jaluk nomor HP-ne muga saka ngendi omahe tak ora sulit lojemune kabeh telu kuliah kudu mlebu langsung tukaran sapa ati mlebu kelas dhewe nang aku muncul masih makane terus kelingan karo awan ayu rawan ayu sapa jenengmu aku jaluk nomor
Aku
bagus lan sing ayu elimana wajahane koko piyomu jembarno atimu sapa kawruhe kudu sabar sabar kuwi gedhe rasane sing satuku aja tingliake Gusti aja lali bakti marang bapak ibumu lamun becik ati ke Allah aja lalek masalah lansah ada asar ibadah sing bagus lan sing ayu elimana wajahane koko piyomu jembarno atimu sapa kawruhe pamanca kudu sabar sabar kuwi gedhe wasane sing satuku aja tingliake Gusti aja lali bakti
Kecemati te ala ketara aja lalek masalah tansah ada pasar ing sing satuhu aja nganti liyake Gusti aja lali ngabekti marang bapak ibumu lapor becik mati te ala ketara aja lalek masalah tansah ada pasar ing yen tak salah-salah bojoku pancen ayu tenan apa meneh yen kincuan mampu alis mripat kuwatan kaya ngedari saka kayangan bojoku tak sayang-sayang saka dhuwur tekan sorang ora ana sing tak tinggalan lipatku dadi peteleman nganti ora iso dipekepake tandaku kabeh padha gumun jarine aku wong lanang sing mujur aku mung duwe rupa pas-pasan bojoku ayu ora ketandingan wis tau jambok penganten aku karo bojoku berduaan ana sing nyeletuk tak gawean jawabku bos perusahaan yen tak salah-salah bojoku pancen ayu tenan apa meneh yen kincuan mampu alis mripat kuwatan kaya ngedari saka kayangan bojoku tak sayang-sayang saka dhuwur tekan sorang ora ana sing tak tinggalan lipatku dadi peteleman nganti ora iso dipekepake tandaku kabeh padha gumun jarine aku wong lanang sing mujur aku mung duwe rupa pas-pasan bojoku ayu ora ketandingan wis tau jambok penganten aku karo bojoku berduaan ana sing nyeletuk tak gawean jawabku bos perusahaan bojoku tak sayang
sayang saka dhuwur tekan sorak ora ono sing ketinggalan imanku dadi petelok nganti ora iso diketepake tanggaku kabeh padha kumul jarene aku wong lanang sing mujur aku mung duwe rupa pas-pasan bojoku ayu ora ketandingan wis tau jaman pengantenan aku karo bojomu berduaan ana sing lepok takon gawean jawabku bos perusahaan. Aku ketemu karo sliramu bangun tresno aku karo awakmu muga abadi tresnan iki oleh barengan ayo bangun desaku. Gusti
sing dijabaki padha mati-mati tepane pati. Bapak Ibu tadi
Setahun suwene aku lunga saka desa ninggalake anak bojo lan wong tuwa duwe pamrih kepengin supaya urip mulya iso ngangkat derajate keluarga. Saben dina mangkat kerja sarapan sakanane sakabehe disiapake dhewe kaya ngene rasane yen urip nang pangombaran adoh karo anak bojo lan wong tuwa. Awan bengi aku tansah mikirake kepiye kahanane begini rasa kangen karo anak bojoku uga karo wong tuaku. Pandung aku tak aturke marang Gusti muga sehat sakabehe lan aku sing urip nang pangombaran pinaringan rezeki ingkang lapang. Saben dina mangkat kerja sarapan saanane sakabehe disiapake dhewe kaya ngene rasane yen urip nang pangombaran adoh karo anak bojo lan wong tuwa. Awan bengi aku tansah mikirake kepiye kahanane begini rasa kangen karo anak bojoku uga karo wong tuaku. Pandung aku tak aturke marang Gusti muga sehat sakabehe lan aku sing urip nang pangombaran
pinaringan rezeki ingkang lapang. Awan bengi aku tansah mikirake kepiye kahanane, begini rasa kangen karo anak bojoku uga karo wong tuaku. Pandung aku tak aturke marang Gusti, muga sehat sakabehe lan aku sing urip nang pangombaran pinaringan rezeki ingkang lapang. Kanthi bismillah kabeh dilakoni, raninggal perintahing Gusti. Insyaallah yen nganti tekan wektune iso mulih kumpul karo keluarga.